Pripun iki dulur? Lanjut. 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 Oke, baik. Nek lanjut ya dijogo keamanane, Bos. Wes jarake. Wes jarake tontonan. Senane kesenian iki gawe nambah pas duluran, ora gawe ajang gelutan. Padang bulan padange kaya rinangan rembulane sing
Napa to, Met? Ngopo? Anake turu. Ya ora apa-apa mau ngantuk kok ora oleh turu. Awang karepe nonton kok go Bali. Nyah gomiknya ben seru. Ngene. Nyoh. Plaset po. Plaset. Ora. Licin. Oh licin. Lep, rene lep. Tak kandani lep. Endi? Anake sapa? Oh, kowe ngerti ra anake apa? Anake piye? Endi? Kuwi. Tak kenalke. Anake Yupingah, Ngatimah. Wah, kae sing blumah kae. Apa? Kok teko anake Suparno ngawur. Iya. Nyah gomiknya. Rene lep. Walah Upi meneh. Upi, Jan. Mbak Yara. Upi rada Dua beda. kali kita ketemu ya Mbak Yara. Waktu di Pager Gunung. Apa? Pager Gunung. Pager gunung. Oh, Pager Gunung kan. Kowe kok kenal toh? Di Gagak Rimban. Aku dong salaman aku mau ketemu. Aja salaman. Salaman. Weh, kowe kok di. Betul nih. Masa Allah lep. Apa? Mambure mason. Oh, gademen. Aku mau gademen kok sing nyanyi mek iyo wae. Upi urung ketok jebulane. Ya Allah, Numpang endok. sapa? Yo. Ayo wis. Ya wis, kula salam sik kanggo warga Cacaban Kidul. Siwatu. Hah? Siwatu. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya Allah. Wah, oke penonton iki ora ono sing jawab. Blas Padha medhun rene lho ben uyuh-uyuhan. Ya wis. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, aku seneng ro penonton kene lho, Blek. Kepiye? Sabah jek semene iso kompak. Kok iso? Madhep rene kabeh maksudnya aku. Kan ya Allah. Hah? Le, madhep rene ye. Le, madhep rene. Goblok, le madhep rene lho. Apa kae? Nguyuh. Walah nguyuh. Iya. Oh, gadep men. Iya, oke. Ya Ayo, wis. aku bisa ke mbak sih. Ele sing jago. Iki acara apa, Mas? Hah? Acara apa? apa? Ora ngerti. Hah? Kok acara seneng-seneng ngono ya? Yo, Hah? Maulud Nabi. Maulud Nabi. Wes kowe yes. Acara plek. anu jare. Apalane anggere ora wingi tak takoni pas udah nang ngono. Acara apa plek? Maulud Nabi. Lah kaya ngerti-ngerti ya ngono lho. Alah. Iya. Nek ngerti acarane apa? Apa? Ayo apa? Seneng-seneng ya? Nah ya seneng-seneng. Seneng-seneng. Oh. Seneng-seneng waduh jejebetan kok. Syukuran bose kayu. Iya. Aku ki sok kerep ngerti. Heeh. Sing sok moto-moto iki lho liwat Jomerto, Ah. Ngetan. Ning kok ya ora tau ana fotone aku blas ngono lho. Siji-siji yo. Kok kowe aku kepeng kalah bola-bali melu Maisa. Ora ana fotone blas. Yo sik yo foto-foto. Mas foto Mas. Masya Allah, kemayune jan. Wes sik. Alah kowe iki Protes iki. Seneng gawe. ora jeblane. Mumpung gratis. Yo, nggih. Niki acara apa syukuran jurgane syukuran. kayu. Nggih, muga-muga Aku asese alah kowe can wis Ah iya. ora wis blabur. Yo Iya. muga-muga juragane watu tambah rezeki. Kayu. Kok juragan watu. Alah. Yo muga-muga juragane kayu tambah rezekine. Amin. Sesuk agak meneh ngono to. tambah selajar. Ajare. Lancar rezekine. Muga-muga lek nebas kayu tambah sing lempeng. Ora mek juragan kayu. Apa? Warga Siwatu muga-muga lancar rezekine. Tambah panjang ana sehat waras sekabehane kena genang Mekah Madinah. Monggo sareng-sareng. Ya Arhamar Rahimin Ya Arhamar Rahim. Ya Arhamar Rahim. Barik ala muslimin.
iki. Heeh. Apa? Terakhiran mesti. Iya. Ora enak ngono. Kowe kok ngerti to kowe? Kowe dadak. Wong aku padha lesu aku. Ya wis, saiki anak buah do disiapke ben joget sik. Oke. Nyiapke yo ning ngarep kono, nyiapke nang buri. Tak ngelek sik aku. Siapke. Yo, siap. maju kono, Yo, maju. ki gawa. Ya kuwi gawa. Ki malah Nah, donan. ngono kuwi. Sing sebelah kanan ana penontone, dirono. Abeng jegur juta. Jangan lupa like dan subscribe channelnya. Siapa iki? Sapa? Iki Doko Jeri. Guyu lek. Kanemo. Terus, sapa ne? Ade Pro. Heeh. Iki Pro TV Budaya. Lah iki sapa? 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 Putra Media. Ah, aku yang ngerti nek Putra Media. Sapa, Met? Kowe sing ora tau melu, Met. Apa? Kayak Putra Media. Putra Media iki tandane anak putra ki anak lanang. Heeh. Media. Anak lanang. Media ki apa? Media ki apa? Kapan anak wedoke? Ya. Oh, mengko. Ya. Ya wis saiki disiapke rada mepet sik. Rada mepet. Hadap. Dicekel mike. Rada mepet Mas. Aja ancang-ancang ngono lho. Wah, kok rada mepet piye to? Iki mepet kabeh nek, Pak. Hei, tak kandhani. Apa? Sing goblok sing nyiapke. Apa? Ngene lho nyiapke. Iya, kowe. Geser kanan, kiri, satu langkah. Segedahan, wah. Sing jelas. Kepiye? Keltongji. Sikil kiwa Kedua jagat siji. Ayo. Ya, yo. Rada mepet. Ayo pro konco ketuane. Lep. Ki piye to ki? Aku piye? Prono kok wis mandek gawe do kagum. Ayo wae lagune wis rampung. Iki bablas sapa to jane? Ambo. Lep. Alah. Kowe ki pemimpin kono ambyar, aku kono ya luwe. Sing latihan sapa to jane? Ya lep, lep. Sing buri bener ya. Wah sing ngarep. Nah, ora tau men latihan soalnya
Aku Kau mesake kau yo ada kepleset. pon gerak. Ya marep buka Hadap gerak muka, ora ada Urung tetepan. rampung to iki. Hah? Urung. Misake artise lho, kademen jetutut. Apa? Ya kowe mangsane mandek bang bablas. Ayo Riko ki. Kok dadak mandek barang iki? Ya wis. Sing yo. kleru sapa? Yo Mas, diteruske. Yo. Wajib ngain lanang wadon luru ilmu. Wajib ngain lanang wadon luru ilmu. Ojo lirat yen turun rusak bodohmu. Ojo lirat yen turun rusak bodohmu. Wajib ngain lanang wadon luru ilmu. Wajib ngain lanang wadon luru ilmu. Ojo lirat yen turun rusak bodohmu. Ojo lirat yen turun rusak bodohmu. Bener. Nah, iki bener. Ngono kuwi. Nah, golek ya apa, Met? Kok tinggal-tinggal. Ya wis, tarik ke maju sih. Heeh. Lagu-lagu sih. Yo, lilo Mas, iki njaluk lilo iki.
ora bisa ngocati Lila hatiku wis lila najan batin ku keloro-loro Mas Raplek ngrungokke lilo atiku wis lilo najan paten ku keloro-loro nanging aku ragu mergo atiku wis kepacut tresno. tak kira lagu ya mas Jebule kisahmu ya. lah iya Ora apa-apa sing sabar. Napa? alah kowe iki wong ge aku duduk kowe ya duduk Alah, iya ini duduk kabeh ning ngene iki iki acarane Tronggo Didokati lho iki. Pilih kabeh. Wegah. Trio berarti nganu Cak Kelet, Cak Memet Rampak karo Dudo. karo Raplek. Trio Dudo iki, Pak. kowe iki iya ras guyu kok njok aku bar Ya terus Yo. lagune apa? deng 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 kita apa kayak mau apa mas Ya Irfani roce gambar wangine mungkin kumilang ojo sirame nyameno itu rodaue pangeran roce gambar biar gemilang ojo sirame nyameno itu rodaue pangeran monggo luka ingkang sakeca urip ning alam donya ora suwe ora kena sulaya bandiro cerce kembang genine bubar gemilang aja sira mengameko miturut kawe pangeran ya air wangi ronce kembang mengangi mupir kumilan aja sira mengameko miturut kawe pangeran Sapa dadi mau? Ah. Kok bapake matul kepiye ta? Ya, Mas. Diteruske ta iki?
mafailatun mafai assalamun alaika ya minallah ya ilahi mafailatun mafailatun mafai assalamun alaika ya minallah ya ilahi mafailatun mafailatun mafai assalamun alaika ya minallah ya ilahi mafailatun mafailatun mafai assalamun alaika ya minallah ya ilahi. Yo. Awak mana lagi? Ora jalan. Kopi masane pi. Go masane. Iki ge. Hah? Dek, ora didikan. Ora gampang nompo apa? Yo, sisane. Oh sisa. Robi kuasale gawe. Rapiku asale agawe wana. Rapiku asale agawe wana. Inama sunat nulungi mare sambayan. Inama sunat nulungi mare sambayan. Nulungi mare sambayan. Sohiku asale agawe Rapiku asale agawe wana Dinamun sunat nulungi mare kesambayan Dinamun sunat nulungi mare kesambayan Nulungi mare kesambayan Rapiku asale agawe wana. Rapiku asale agawe wana. Inama sunat nulungi mareng sambayan. Inama sunat nulungi mareng sambayan. Wis. Yo. Yo. Kayak pasukannya gara maju sih. Yo, manut. Yo, ngetek ini. Ngetek. Orang lagi. Sama. Apa iki sanenane takdirku sing jawabke
Eh? Apa? Kepiye? Lagunya apa iki? Laura. Kita Laura. Iki gawe pemuda-pemudi desa kene berdiri. Siwak. Cacaban Kidul di sana. Oke, pemuda Cacaban Kidul moga tambah kompak dan sehat selalu. Amin. Ayo. Ya Allah. Kita pemuda Islam Indonesia. Iya. Yo Mas, diteruske rodate. Dibelake mike. Dibelake mike. Aku. Yo. Kita pemuda Islam Indonesia kita berada pada dua cita-cita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya supaya kita bisa ikut derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia Dapat cita-cita hari-hari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Jarane lanang mlayu negar-negar dan cerita kerat dan Arya Panasang rono sing kalah rono sing menang prajurit kabeh padha gagara. Para pamirsa sampun sami gelo kula sakonco kakean terpambagyo suka dalu suka masani kesenian mono wonten ing dalu niki. Slompret kumpul gotoriyo ketimbang ibal kuning loro salendra slompret belok saran ke pangunglan marake cikrek macan mangap megap bocah ganong kalian ibrah wis nyotoka bungan reyo gawe kumbiro Tawang mangkukutane Gunung Lawu papan pariwisata. Dina minggu muda-mudi asesanya balik gampang ombak kodrot sewu jajalan pangapun aku cawil cinawil karo sepiyo Joti pleroi mas ojo diboyoi karep munjalati esemi tinggal aku kudu ngerti cara ojo ditinggal kadipaten ketimuna wis eri jaman yo sing eling apa-apa iku kaya pantene bener kandamu. Haram burat wangi ler panjaran sari. Haram burat wangi
sager jaman wis satir Wes, sadaya gek rame-rame nih yo. ayo Heeh. ayo meneh Nek ora ana sing ngene ora rame. oh iya, ayo wes. meneh Wes. apa urung Iki jame mlebu kok ora. wis mlebu Nah iki mlebune apa iki? Aku karo panitia wis udah. Selamat datang seruat kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua. Yo yo yo. Apa wes? Malah kepala gegeri piye ta iki? Yo sik penting tetep ala dalan lele. Ayo sing anggota muga-muga Jumatus daya anggota saking Maesa Karya Budaya. mlebu kabeh. Kula aturi mundur saking kericuhan kali keributan.
hukum ampun tetep jaga Pak. Anggotane masing-masing aja mlebu metu ya. Wis diatur kamane dewa-dewi. Yo. Lanjut teh. Aku wis embuh aku. Monggo Mas. Tolong rekan-rekan banser itu bagi yang bikin esruh dibawa ke naik ke ini ke pentas. Kau munggah bae Mas. Kau munggah gore ini. Landang endi? Pripun iki dulur? Lanjut. Oke, baik. Nek lanjut ya dijaga keamanane, Bos. Wis jarake tontonan. Senane kesenian iki gawe nambah pas duluran, ora gawe ajang gelutan. Setunggal lagu kagem ngademake suasana utawi kondisi wonten ing Sensiwati.